Nah, iya aku jalan-jalan ning Salatiga. Tekan Salatiga kene mampir nggon aku. Aku mampir ning Agung Mulya. Lah nyapa malah mampir ning kono? Mereka niki aku pengen ngilaki mantanku suwi men ra tau ketemu iki lho. Deh, pacar ora tau duwe gayane mantan. Nah terus Lah aku tekan ngarep omahe kok tiba wis di anak. yo masuk no, kowe ora usah kangelan gawe. Anake wis gede, gajirut. Yo nak ngono kowe rabi karo anake, ora oleh pakne. Dhek wis sebahagia karo liyane. Lah kok aku ngene wae iki piye lho? Lah kok takon aku, lah aku ki kok pakmu kok piye? Kok Wis kono lho mending bali kowe daripada keloro-loro.